mana cita Bagong sama panangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badranaya pancen tak ajangi nek tembomu apik aku ora bakal mempalangi ning gandeng tembomu wis gawe panas kanan karang kadempel kowe ngrasani uripe kawula sakarang kadempel ora ana sing iso mempalangi karo kowe kejaba namo Nalendraing Malawa Pati Prabu Angling Darmo jagung edian cah nek wis muni ngono kowe ora kena dipenggak kok ya. Ora blekedua gak blekedua engko gak ugek-ugek gak wis wong anggere susah seneng kok meng blekedua sadulita lit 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 ki ngono Bagong mulai elek ora ah samaran ngopo ora masalah kowe nantang karo aku boleh silakan blok gegeku gegeku ke satu lito lit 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 mal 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 panjen keporo nyoto lenggaing si wono yontoko ning padukuan jejering pono kawan nanging soko panyawangi Gatut Kaca siwo semaratan prabido koyo pangijo pantai sanggiwang batoro ismoyo ingin bakalan dungka bagian marang jagat saya sini si wono yontoko geng pun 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 mboten sah dibacut-bacutke. Mungkin nak krungu anak-anak kula ndak saya lidha kurang ajar kali kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah ngiten. Yo Siwono Yontoko kok jauh surah kurang pinak. Prabaku ning padukan karang kadempel. Nuwun sewu ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing ngabdipun Nala Garing. Nala Garing tak tumpu pangestu tampanono. Nun nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripik. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Yo Nala Garing. Kaya surah kurang penak prataku ning garang kadempel. Nuwun sewu den kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing abdipun pono kawan Petruk. Petruk tak tumpu pangestu tampan nono. Pono kawan Petruk kula pun dinggo jimat paripun dayane ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara kepareng ngabdipun Bagong ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Yo Bagong tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Yo Bagong kaya surah kurang kepenak. Nuni nggih. Dawa sami-sami Ndara. Sing dawa sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngene lho. Lah iya, nek wis ya wis ora sanggo dawah sami-sami. Dipun sengisaken nggih, Den. Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Eh nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten karang kadempel, Gus? Napa enten pandangan saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi keparenga hamba Barana. Upami pancen rawuh wonten karang kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abding Semar nandhang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus labuhan apa sing pun kula tindakake? Menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Upami ya menika waditu mraping anak-anak kula. Awi kula dherekke manjing sak lebeting griya. Pepanggihan Catur Netra kan adipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Wonten dawuh Den. Panjen kepara nyata ingkang sepisan. Praptane Gatut Kaca ning Karang Kadempel yakti tilik marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para ponokawan kabeh. Matur nuwun dene dungkap angka loro. Ana wigati bakal ngaturake marang Siwana Yantaka. Wigato sing pripun? Praptane Gatut Kaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para rupa punden Pandhawa. Nanjehake marang Siwana Yantaka Kusudakara telung candra itung klungganing kadina samengko iki. Siwana Yantaka ora sowan marang Brajing Amarta. Apa pancen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jinggo tegese ora suwita marang negara Amarta? Apa pancen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggalih Kakang Semar?
Bapa pancen ana panjaluk sarta gegayuhan ing Kakang Nayantaka yen to pancen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kelawan pangrasaning Siwa Nayantaka mara paringa dawuh marang Gathukaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa Siwa Semar Siwa Nayantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gathukaca Siwa Semar Anjrah ingkang Guswita rum kasiling samirana mrih lae-lae blegeget ugek-ugek sak dulita mel-mel nuwun sewu den Nek sampeyan paring pangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten. Telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kalih ati kula. Siji. Napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika boten sowan. Wonten sewu lho Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Bloko Suta, kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasi enten jaman kaya ngeten Lah kok tesih enten satriya, satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akeh padha menggo dalan. Lah niku Nenek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saola alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Merga isining donya menika meng werna loro, ala becik bener luput. Sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah. Eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakal duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute mesti kecipratan walone. Yo. Dadi kula suwita teng Ngamarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan menawa dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok telung sasi setengah tahun gedene setahun munggah 10 tahun niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan merga uripe Semar isih merdika sepisan angka loro Semar ora sowan apa duwe gegayuhan nuwun sewu lho Den kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubuk mrana mrene, ndak numbuk bentus nggudel bingung.
enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung banjaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor, terus mingwaton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukna kae. Tulung jupukna kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi. Langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung, nek kowe selo aku tulungana. Barang ana kono kae gawanen mrene. Niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar, arepa mangkat tengati tatu. Sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho, Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak tengati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa, mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten nonton. Mula kula aturke wungsal wangsul. Donya niki wis kobong. Wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan, raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal. Nuwun sewu ampun digebyah-uyah. Mula josok kulino ngempukke watu, ngatoske banyu, giri lusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline, atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik. Mula Pandhawa nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe mahasinga sampun kelawan dewa. Ampun kleru lek kula mapakke awak kula, nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu. Ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya Ndara. Sidhem jroning pasewakan Padhokung tanpa sabawa. Blegegeku gek sadulita. Kaget aku, tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk. Munggah ana ing padukuhan karang kadempel. Iki piye, Petruk? Kok sik to mbok dimatke sik to, Pak? Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. King menapa paduka supe dateng kula, Kiai? Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Tutut jalma sak tatan ing jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Ngawur bapak. Sariman biye. Animan. Lah Petro iki ngomong ora ceping pecotot ta, Tru? Nolo garing kelingan ora. Kuwi iki anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdi pun anoman, Kiai. Kula pun senggono. Kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng ring sambikala. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayanane ing kasantosan.
bener apa Pak Anoman? Anoman Ulo Garing. Waduh. Samet man. Pengestinipun ki lurah Ulo Garing ki lujeng bekti kula kunjuk ki lurah. Iya tak tampa pengestiku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dalan ning kasantosan. Prayogakno ya niki sampun mboten kirang prayogi. Selamat man Anoman ki lurah Petro. Lujeng ki lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa pengestiku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dalan ning kasantosan. Sopo karo kowe sing ngancani tekan kene? Lurah Petruk kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulih mboten mangertos lenggahipun Lurah Petruk kaliyan Lurah Ulo Garing, Lurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebi purukipun nggih Lurah. Wah, jan. Ijo mati kabeh to sampun. Kae munyuk sing raine wedhus kapimendo. Kae ya wis mati sampun nggih Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati sampun nggih Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kok ya umurmu dawa to, Man. Pengestri pun dipun paringi berkah yuswa panjang kelurah syukur syukur prayogakno ya man lujeng ning sambi kula mboten kirang prayogi kelurah kowe slamet nyuk lho kok mbok ya man ngono apa kok nyuk kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora raen to pengestri pun kelurah Bagong wilujeng kelurah Bagong to menika heeh mbah kula menika kangen dipun sebut nyuk kalian panjenengan ora lara atimu to kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula yo tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk diundang nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih Lurah. Heeh. Slamet kowe pangestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur-syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek to tasih. Ora ana sing protol, mboten ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek man. Inggih mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis nek ora olahraga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya man. Iya, sampun mboten kirang prayogi ki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu Ki Lurah wale-wale menapa kula menika dipun dawuh dening Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya dawuh kalian kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping nanging mboten pinanggih kalian lenggahipun Ki Lurah Semar tumuntun kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula. Tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun kula Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi dados ning ngawuningan. Sak pengeripun Ki Lurah Semar saking negaring Pancawati Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anginipun anandhang sungkawa, anandhang rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwoko mboten ketinggal bingar pasuryanipun Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama tumunten satun giling wanci dawuh kalian kula Anoman mulo padinen kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tineng gandining Kyai Nayantaka aja pati-pati sira bali marang negoring Pancawati lamun ora keduga boyong lawan Kyai Semar Badranaya tumuntun kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya ingkang saking menika Kyai monggo
samangke kula suwun kanthi sanget jenengan parengo kula boyong wonten garing Poncowati amomong dateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Poncowati tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggono dinampi nenggih kula Semar Badranaya dadak sakala mangke demrojok tanpa larapan rawing Begawan Durna sumunur Kinopati arius kene kaya kagiat Kang Samya Mulat. Blegegegeg sadulita mel mel Allah gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung priyagung iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok Begawan Durna rawuh glutruk kok aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong wah wis ketekan penyakit iki tekan penyakit piye nek mau dayoe rada ngepenakke pikir anggere ketekan wong loro iki wis to titenono nggon sing ayem dadi geger nggon sing tentrem dadi congkrah mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan senengane nglincipi carang papa adu kono adu kene aja sok suudon ora sutuk sapa to suudon suudon ning asli yo asli piye wis ta tetan ye engko ora mesti gawe geger ora yo wong rawuhe ketok yo apik-apik kok sabar lho Kakang Mremban Durna sabar wis ora usah dadak dirungokke panjen suarane Bagong niku ngonten niku nggih nggih kula pun ngertos Mremban wilujeng rawuhipun Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala kaya tansah pinangane kawidadan wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa Mremban bekti kula katur Mremban nala gareng gak tampa pengis tuku tambah nono ya nala gareng kula pundingga jimat paripe Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya nala gareng ndak tampa bekti kula katur Mremban iya Petro tak tampa pengis tuku tambah nono ya Petro nggih kula pundingga jimat Ndoro Pati Sengkuni bekti kula kunju nyaya Petruk ndak tampa pengestu ku tampanana kula pundingga jimat Penembahan Durna bekti kula kunju oh iya Bagong tak tampa nadyan kowe wis pandhawa elek karo aku ning gandheng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa pengestu ku tampanana ya Bagong nggih kula pundi sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon sak penakmu dhewe durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pangertine elek. Mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyuwun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya ming ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Mremban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ing dadi napas sasat ing dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Dadi omruhanmu prapaku nang Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngresakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur, bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi prataku ana Karang Kadempel iki, sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Semar mongko to ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti, kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke.
Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, para ta coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, deg, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi kuwi ngungkuli marang para priagung-priagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya wis kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang ati bosak kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumati saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem momong marang Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula. Nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming ning kene dadi panakawan, manganmu ora ajek. Kadang kala sedina ping telu, kadang kala sedina ping pindho. Kirak ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan teman para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yang perlu orang ming omah wujudan omah lumrah nanging jaluk tingkat piro lho jaluk titian apa kowe rabi saben dina kelakon aja ming penyap ming cep kaya ngono ning petungane Begawan Durna ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye ampun gelem Pak niku ming kadonyan, kadonyan ini ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat, niku sesuk ora digawa ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Metrok piye? Manut bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Monggo, ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning alam padang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Halen. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarapa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat,
kok adoh karo sing gawe urip, mung gumantung karo gone ngasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso. Sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate buta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya. Niku pirang-pirang. Ning yo ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya, yo tetep tuwajuh ngene manembah marang panguasaning Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku, perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten? Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh, ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina, mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong, niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Mergo Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudha paripeksa? Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kuwi adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip nang alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Mosok kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bangkalan Dana. Ngerti ya? Yen to karang kadempel iki wis akeh panggone para sata Kurawa. Kurawa sago bumi angos karang kadempel Semar Bathranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik? Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus karang kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda karang kadempel. Terus nek ana ora tentreme karang kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa do teng brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyone negara Ngastina.
negara utuh karena kedemel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kedemel. Karang Kedemel iki meng papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Orang rasani arep bumi angus Karang Kedemel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kedemel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kedemel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kedemel. Wes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hei, sembunyi wes gila kaya. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kedemel. Maka wes didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Wes asa cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Kita tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, hm? Nek ngono wis pancen wani karo bakal terus. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sama Parangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badrana ya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal memparangi. Nek gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kedemel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kedemel. Ora ana sing iso memparangi karo kowe kejaban amu. Nalendraing Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sing edian. Cah nek wis muni ngono kowe ora kena dipenggak kok ya. Ora wae. Blekedhuwe, gak blekedhuwe. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwe sak dulita lit lit. Mel, ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah samaran ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo bekalan terus, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo bekalan terus. Ora ning kene papan wong netir kan dijayan. Kowe iso ngalahke Bekawan Durna, bapakmu slamet ora rak boyo nang negara Gustina. Oke, oke ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri kok wonge. Ngelanggai kuandane Bagong metu jawa piye metu jawa nandane ya mbak nek wis resmi wis ijab ya aja sok ditoki njaba kuwi ora apik dosa ngono paham ora we paham nah saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba tanah ayo nendi wong neter kadejayan ngono ora kok metu njaba saru ngono nanti pamane wong neter kadejayan neng jowo ayo ah kowe mesti metu jowo ayo neng platan Karang Kedemel ayo tak jereke lagi kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene ora Durna kono, anggere neng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Neng kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsu Kurawa? Satus wae. Ayo mesti satus. Wah, nek satus kokean. Tapi ya Pak Truk wangi Truk. Moh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon wangi. Reng ayo perang reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngiwangi perang apa? Awake kowe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha ora omong atro.
Kurawa 100 to 100. Waduh cilaka iki modar iki aku. Ha sak karemmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Oi sayang karo aku ra, Man. Nggih, lo tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Gemutan. Nalika semana aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana to telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki bedro kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, monggo aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, ira merek-mereke krokodil, lho ta. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Cawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Nggih, ngestaken dawuh. Kelurahan Semar. Kula badhe mbelani Kelurahan Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara nggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman nggih ngestaken dawuh. Jaluk kandi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur Pak. Wanon Anoman perang aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang aku ya ora. Dewe jagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangliawan iki sapa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho. Petungamu saka ngendi iso karo Kurawa? Anoman iki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ha to, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman iki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkeh awake sudo kekuatane. Mun nek nganti Anoman kalah, Kurawa nggoleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Oh, deg-degi aku tuh kowe. Orang deg-degi iki mung apa jenenge planning ke depan. Apa tuh? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo di pikiran ke depan iki piye, duwe yang kegayuan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, oke. Tak lakonane, tak labuhi pati, Pak. Rasa kuwatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing metuke. Ora usah kuwatir, rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng isa ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujuti. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki isane ming mungan-mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ha ya wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iso.
malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo gareng ngiringkeh kok yo. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Eh sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Eh Petro, nom-noman karang kadebel dilumpuke ora usah melu-melu kok ndak malah kasem yo ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nene nggih, ngestakaken debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ngriya ya, Pak. Eh iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni. Ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Eh iya. Petro karawitan karang kadempel wis samata ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setia Tuhu. Oh, Tuhu. Setia Tuhu dengkulmu melocot iku ra. Durung mulai rimbane kok Setia Tuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Tru. Heeh. Buka bunang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Dolele dolele telelo. Dolole te. Heeh. Ya mangga ya. Karo kene iki bapak ya. Bapak keparanggo mungging ayuda kemampak bawatnya bentar om iladalah iki Bagong mancen wis diantepi tenan gini bakal wani karo Kurawa ketitik mapake keridaning para soto Kurawa Bagong yen kowe isih kena tak iman isih kena tak jum sarana aris uripmu isih kepara dawa mundura bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah pate sengkune lho ora basa karo aku tak basanono ya gelut ora ya gelut wis pokoke nang kene iki anane mung sengkune karo Bagong ora ana pangkat ora ana derajat kowe wani napaki kridaning para soto Kurawa sing tak wedeni amamu ha apa dianggap aku ora tau ngerti kondange Kurawa. Kurawa iki nek ndi-ndi nek perang mesti kalah. Wis to. Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa iki ora ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni yo. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Kowe murimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu, sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledhek munyuk. Lho, ledhek munyuk. Iki ngertep ora? Anoman ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti. Ya Tumijo sanes. Mboten mawi Tumijo. Ora ngaku wae, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Kondang gembong mangliawan.
Loh. Utawa anoman dari gua hantu. Iya, Pak, ya. Inggih. Kula menika saking cibuk cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon e. Oh, inggih, inggih. Anoman dari gua hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungso anoman, jagoku mungso jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku, aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu. Bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula terus seminggah kula Bagong Padhi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditotoi ayo. Mbut ora. Ayo satu-satu. Moh. Ora wani ngene. Cang gleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang isor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju di atas raine dis. Inggih. Ayo gak minggat kowe. Iya. Patih kok diingat-ingatke ra. Apa iki ngaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, pelakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika ku isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo, kalahno anake Patih senggone para Sata Kurawa mlai badhe njajal kula semanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Iki tanda ngono. Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane atiku atine Surtayu. Pamer sirahmu. Thank you.
sok tumbak jebol dadal wak. Wah, mati. Oh, hut, wet, wet. Jat. Jebol dadal manoman. Nopo ngijem cangkemmu kok iso cuwis kula niku munyuk iki lho munyuk meniko menawi nesu ngenten meniko kuwi carane piye kok iso apik ngono cangkeme janipun gampang gampang piye ilate ditekuk mendhuwur. Inggih, tekone. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Inggih. Kaya kowe kuwi. Inggih. Lho. Kok malah singset. Lek nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso, Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh.
Kurawa mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kurawa mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Atau kapake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Mang. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rodo abot iki ya. Ngapa e? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Gawes. Maaf. Waduh. Kaya ditabuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iku. Le mulu kaya angil kae ya. Eh sebul. Nah. Ayo terus. Rono kabeh. Menaku ra muni. Coba menamu. Aduh. Kena balik ke sithik. Maaf. Ah, kuwi ya pembalasan. Ayo ya kok. Udu tai. Eh jadi lek. Wah oke iki ora apa-apa. Oke iki ora apa-apa aja di ngono iki. Kok ana tabuk lho. Dilek. Piye? Dono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso beker. Wah, tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya, Rang. Komen kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek kok ya mbeker ra sithik mung cedhik cedhik. Anu genine ora nyambung. Businge ngupil. Ngupil dengkul mlecet ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, ama sira mlecet, jaya mlecet pancen padha. Ah!
canda ora we. Kok melayu ngopo, Ndara Gedrungati? Aku wegan nek muncul kowe. Heh, aku mon nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Gendeluwo. Gendeluwo kalau bojone Slimbit. Hmm. Bojone Gendeluwo kuwi peri. Kok cetha ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diudani Gendeluwo sing Slimbit kalau bojone jenenge. Ayo ayo ayo. Kuntilanak. Wah, nah. Diplesetke. Anane aku lo, sani gelute mungsu kula. Aku mau nek gelut mungsu kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apa lo nang kene? Oh, ketel bakca iki aku. Iya, iya. Tiban nanganku jeblok jadamu. Waduh. Yo. Iso ngalake Petruk bumi langit tangkep. Yo. Matek dene aku. Yo. Modal weh kok remuk weh remuk piye isih ngadeg ini kok remuk nggawa gaman kowe kok ampuh to lho ha jenenge anake Semar kok rampuh ki ayo ngisini-sini to golek gaman oke tunggu sini bacok cilamu dibakno Pucakaku Kiai Bendo. Iya, iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping telu lakunangan. Iya. Elok cilah apa ta kuwi? Cilah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji cilahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco modal weh semplot cilamu eh dia tiban cetok iya pusaka kamu aneh-aneh tuh apa aneh-aneh aku pucuk kamu nih gede tumbak oke kancane gelis oke kancane iki cetok oh tahun ku mateni tukang ping babat iya apa-apa ya tukang rasalah barang kok dipatek hubungannya itu apa wayang kok karo tukang tapuk Kiai Daimatu sandal candal jepit ini lagi kunjupan yang masjid oh. Mulanya ini udah hilang ini kue-kue ya sing nyolong matek jadi aku iya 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 Petruk Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangilan Pati Ngestina Halyo Dulma Gati bilangane poco-coto kulungan yang nganti kalah kalau Petruk wilang bebarang. Ayo! Diplecani biayi petalangan cuman ya kain yang nganti aku kalah kalau kowe wilang izin mulai nenek golong aja. Halo? Mati kula, Pak. Anoman pancen ampuh tenan mboten ping klebu enten dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula, Pak. Anoman pancen digdoyok. Mboten ping disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantinge ngalor ngidul ngetan mulon. Pecah kula, Pak. Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Ya,
nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu, gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae ya ngene. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak yo omong-omongan. Minglak. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Petro joget kok edan. Sikil dun calon-calke sarwo. Joget iki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Enyo. Wong kendel niku enten iki. Mangane teko. Olu opo? Olu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane, nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dodho milih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau nggojeg, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning diantil pisan modar ra isin. Ya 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 celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, nyo? Iya ya, aku ya wani nek meng kaya ngono. Ya ya. Wong buri kok piye ya ya. Lho kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki nya dimate. Buri kok piye nya. Lho, dodo kok nya. Ngono lho. Ha iya, iki ya ya. Nya ya. Buri kok piye. Ayo. Kaya kula niku lho sing dimate tenan nya. Lho iki ya ya nya ya. Santai wae. Ha yo areng apa? Buri wae piye nyong, buri ya buri nyong. Ah ise. Ayo, hadet ayo. Ngantem mau diar tenan aku. Yo, lur yo. Ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Ya. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lho entuk antem kok. Ya. Siap, siap. As. Ayo. Ayo. Oh. Rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Oh. Oh, ngosek-ngosek barang. Oh, main mumet. Ijenenge gelut tenan ngenten iki. Ayo,
ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Yo. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Guyur wong ya. Nya. Wo! Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iso, iso cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto pasang kuda-kuda. Kuyo tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salah ora. Leh lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Kusar kowe kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya, Bu. Trembelane nak. Rekake areng nggo kados sasana malah kesun Jambaya Kakang Prembanturna. Panalingan lur majaring ratri penang gak cangkanira kapisanan ong aneng perang Bratayuda ong ayo ndi sing seneng anoman. Aja pikir Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhai kekuatane Kyai Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu, mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing ngatasé mungsuh anak-anak kula kok sampeyan ngetokke Cundha Manik niku? Pripun to Pramban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin.
susu angin ngending gone kentas walu gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana dati ala salah dati wana karepmu piye Semar kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Drona kowe arep matur apa sejatosipun kula menika ya bingung sapa-sapa kepengin kedunungan Semar sapa-sapa kepengin mboyong Semar miloe waya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil menika mboten prayogi mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Maha Nasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang penemban tumrap Begawan Drona yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula dina semengko aku njaluk pamit aku tak ngupaya menyang ati dunung Sekar Pudhak Tunjung Seta ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pudhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya kowe aja cidra ngupaya kowe tak boyong marang negara Ngastina nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Penemban ya Badranaya kita linuting kidung katung katereng ngomong memangun manah rahayu ayono tanah kolong kuko rabu wonten sabdo paduka dhateng rayipun Giri Kastubo Lesmana wonten timbalan usuwe nggone si Adi tansah weladi kalawan pun ngagang nanging sepira gedhene keluputaning pun ngagang nyuwun pangapura kenging menapa paduka paring dawuh mekaten sabab ana pangandikaning pun ngagang kudu sira lakoni menapa Kakang Prabu mara padinen ingeng winastan Sekar Pudhak Tunjung Seta ya Sekar Tunjung Seta ngendi papan tukuling Sekar Tunjung Seta yen to kagunganing Nalindra Suwunen yen to kagunganing Brahmana nyuwuna pidhi panilah kelawan Brahmana mau yen to pancen jagat iki ora ana tukule ndak keparangake munggah ning kayewangan nyuwun priksa kelawan para jawata menyang ngendi pernaing papan ingeng winastan Sekar Tunjung Seta prasto dhawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu kelan ana kula nyuwun pamit madal pasilan yayi ndak antu-antu rawing siadyaning negara Pancawati hanggindung Sekar Tunjung Seta nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Lesmana kon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung ngatur ngamomong memangun manah rahayu senggono kula wonten timbalan diwaji Yayi Narpati wonten timbalan Yayi Gunawan nggih wonten dawuh Kakang Prabu bareng mungkur kadangku Yayi Lesmana melang-melang penggaling pun ngakang pindo ninggal jajabang neng tepi ning Balumbak mula kang sangka kuwi senggono sira ingkang dak keparengake nderek kelawan tindak ingsun
Ya mung negara Pancawati ingsun titipake kelawan sira Yayi Narpati Sugriwa apa dene Yayi Gunawan reksanan sawetara pun kakang bakal angodolaku ning kadangku Yayi Semono nggone upaya Sekar Tunjung Seta. Kuwi nggih ngestaken dawuh Kundur Paduka benjang menapa? Aja mbok arep-arep kundur ingsun durung bakal kundur lamun durung entuk ing menastan Sekar Tunjung Seta kinaryosana pamboyong ing kakang Semar. Ingin setakan dapat dukan jengkok Prabu Senggono untuk timbalan ojo adu-adu lawan laku ning Prabu Rama Wijaya Lesmana apa dini Senggono beri setakan dawuh sini sorateng angkam sumulo